ngomong sih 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 ngomong. Hai, sampai mundur di sini, mundur, sampai mundur. Ya. Pada yang ini awal sama akhir supaya tidak
terjadi hal-hal yang tak kita inginkan. Mundur. Iya, mundur. Ngono cek jembar sesen iki sampean pokoknya sesen iki. Ha iki sampean sesen no. Ya ayo mundur. Iya, iki sing dadi uwake. Bocah. Iya, iki. Jagoane iki ya. Banyak iki ya. Ya ayo sampean berasi. Ha cek mundur. Nah, sang mundur. Mundur sih, Mas. Mundur, Mas. Ya, anggota Marga Jati, ya tolong. Apa? Oh, kelimpingan warna abang ya. Ya, ayo dilanjut ayo. Halo, Mas Elisina Muhammad. Sesekulon lor, sampai ke Durno, mundur. Ayo, balik ke Jembar. Iya.